saya suwe. Saya suwe sampai cecernya ke tanah. Cecer ngapa dok tangane? Cecer ngomong aku tresno kowe. Ceritane. Ceritane wong seneng kancane dhewe. Wiwitane. Saya suwe. Jer ngamang apa dok mangga gambur. Les. Aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang melati atawi lara ngerti. Kembang limau. Yo, ayo, yo. Bul, jar kawan-kawan apa kok? Tresno, ora kena sembrono. Ora kena tumrapit moro wanita. Iku pari pesanwe. Ini bang rambu, takkan sedih. Mbah Dul, digoyang yo. Mbah Bul, mereka, mereka apa mereka? Eka menika. Mendolat, ayo yo. Yo yo yo. Ceritane mong seneng tunggal sakane. Saya suwe, saya suwe, sampai cicirnya ke tangan. Banjir ngapa dok? Banjir ngomong mas, aku yep. Stres kowe. Ceritane, ceritane, wong seneng kancane dhewe. Ceritane, wong cicir sampai tinani. Saya suwe. Banita moga jumeneng. Mbak Tari rakuan. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang melati agawe larane hati. Kembang kecukup atiku digawe bingung. Kembang kemauan. Saya suwe, sampai cecernya ke tangan. Ayo, ngomong apa? Banjur ngomong mas. Yo yo yo. Ceritane, ceritane, saya suwe. Jer ngomong apa ku? Yo yo. Ya ya. Kembang kenongo. Aku tinggal di loro.
suasana. Aku pikir
ke Bapak Pagi mereka. Pak Pagi, monggo. Langit Pendang Kota Ngawi. Balasnya ya, siang-siang ngantuk-ngantuk mau bersuket moga yo
Jor kelingan ramah kemuyuni, tresno lan kasih kasih sayangi. Karepku pengen dadi bojone. Asik mangga lulu tala asik tiba sayangnya pas duwe bojo. Nelongso rasa negati, ya aku rapi sampai lutuwe ini. Arat bira popona. Ada gula, ada semut, turung rondo aja direbut. Yo, sumpah apa? Sumpah palsu. Kasawes duwe bojo, ada gula, ada semut turung rondo, aja direbut. Urang ta, Dok? Sumpah ning batin, yen kula jadi kawi. Dekate ati, ora bakal rusak. Alah tenane. Tresno dalam song rasa dengan hati ya anakku rapi sampai lutut hati ah aduh. Terima kasih sampun Mas keluarga besar yang dari Ngawi. Banyune foto aku nangis ketiban ondo. Tak kira prawan barang tak kawin anak isa kerajaan. Oh, pancen aku wis rondo, rondo tuh anak gulimo. Nang aku sebiso diwolak-walik koyong goreng telo. Tapi mana larang anak limo bendo mae.
rondok rondone ompong duwe anak saged dadi kong akeh-akeh orang-orang ngomong gawe melo momong dibite sakurungane iku mono tapi resikone yo sabar bayi nggih kakek Bapak Sumadi saking Madya mangga jalan ras buat semua yo eling jaman semono banyak kami nanggap bel bel sing nonton rame temen ati ake si podo susukan cacat rondo anak elimo turu bareng galar kengklos ake-ake orang-orang murah melok gawe melok ngomong ya ya keluarga Medien paling mangga jaman semono waya kawin nanggap bal-balan sing telor rame tenan nanti ake sing podo ngapleng-ngaplengan kamu ni ake tenan nento duwe karu-karungan sing podo kondangan nanti ake sing podo ilangan kawan rondo podo wae mas kajan rondo penting rondo anak elimo turu bareng gelap neng kloso kayak orang orang melok gawe melok ngomong ada limo ke mana penting boe gede tirakate kayak orang orang melok gawe melok ngomong rapi rondo rondone ompong duwe anak saged dekingkong rong kakek keluarga Medyun. Geng. Digoyang bersama main dong kan. Dua jam. Thank you.
pada